Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Beseto. Hari ini aku mau ke rumahnya mbahku minta resep jamu batuk dan pilek. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam, damel jampi. Jamu lho iki, damel anget-angetan kan awane mau angin-angin. Terus udan, angin nang awak gak menak. Nah, ini Beras, jamu napa, Mbah? Iki jahe, jamune jahe. Karo kunir iki kunir. Nah, iki jahe. Oh, Jahe, kunir. Terus iku ana polo, terus kayu manis, iki polone, iki kapulaga, iki cengkeh, iki serai, niki gula batu, iki kunir, iki sik di oncaki karo mbah iki anu jahe. Mung sithik nek gawe sak gelas wae ku anget-anget. Oh, Mbah iki mengko. Mbah kan gampang-gampang watuk-watuk ngono, adem-adem. Terus kayak iki. Ya nek seneng dikasih iki temen jeruk. oh, dikasih Ya jeruk. maringi tanggane kono. Oh, Seger. Wis seger malah. Nah. Niki yo carane kok iki sik tak jan dhisik ya. Cuci, berarti dionceki tak dicuci to. Terus carane ngene ae le menak. Digeprek. Ini. Nah, iki kunir. kabeh dikeprek nang. Keprek wae enak ngene wis rasa. Wis dikeprek. Nah, polone masukne, cengkeh masukne. Terus iki kayu manis. Nah, iki polone aja kabeh le, panesen kok. Bae kan sering batuk, angin dingin, alergi. Iki lebok kabeh. Wis rene. Satu. Terus tarik ini digoyane. Nggih. Wis. Mangke nek arep mimi arep ngunjuk minum diparingi jeruk kena ora kena. Kita arep sesek ya, Le, tak godhog sik ya. Nggih. Le, piye nek anakmu godhog? Disaring sik ya. Nggih. Oh, disaring. Biasanya enak ya. Yo seger piye ngono wong jenenge jamu. Rasa pecet-pecete paring jeruk ya. Nggih. Udah. Ya, sik panas? Kan ini mau. Sik panas iki. Wis endak ya? Kilo jamune iki. Enak abange enak kuninge gara-gara enak kuwi enak jeruke. Oh iki. Bismillah. Enak rasane kecut pedes nih awak banget nih. Enak rasane iki, mantap. Mbak, ini kan pun telas ya. Ini
juga ada mau dukur. Niki pun badhe duhur digoleki ibu. Kula mantuk nggih. Nggih, mantap. Nggih. Kok gawe neneh apa ora le? Mana? Salam. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.